bonjone ndenake kok dibuat yo. Asta panjenengan harus. Ora dadi ganda. Ki alon-alon to. Tak kira nek njero. Wis ora saiki guru koyo amplas. Kaya Astro. Irahe ingsun. Kuwi isin-isin. Ora tak isin to langke. Sanes kadul jrone drane apa ya kaya ngene iki sing diarani kapan jaman timaning asmara. Ya mbok menawa ngono aku yo durung macet langke. Katya ngimpi tansah caket mringsli Rancas kula menika yen ora laku sesideman ku yen ana apa-apa badhe ndrawasi to. Kula kepengin mantu panjenengan. Panon katuk ponang senakyan lepur lulwa tanebya pisah lan Gusti. Pating terjadi dan saat semuanya di pulau
Nganti wae sepun kumecap tak make kanthi permana jebul panjenengan iki ingsul to. Lantaran ning ping penggalih panjenengan saestu Sedulur sewu kula tak takon sampeyan menika sinten rombongan macopat saka ngendi? Aku ndak lho iki rombongan macopat. Iki Kang Mas Suryono, Kang Mas Suryono ada kudu. Oh, kudu dalam sewu kembar. Ojo sak kepelaku dhewe. Kowe maju taman jejer karo gajing sare-sare sing gaul sapa? Ya ora ana sing jago to Kang Mas. Padune Kang Mas iki kepengin to. Kepengin karo sapa? Kalau aku penjenengan ora ndek pacangan ya to. Ya. Ono-ono. Nggih. Anu to, tak cekel rangket. Nuwun sewu. Lampan iki pancen kula jangka pun kula gondro. Kula wani mlebu taman tegese enten napa-napa kula kedah wani ndajaki. Sampeyan aja napa. Bagus. Mung sono apa? Oh, kira-kira. Ya.